Bapaknya ki marai ngambene domah. Kamu jangan mengganggu konsentrasi. Ini Bobo mau ngantar pulang, ya. Jangan mengganggu konsentrasi. Itu kalau tidak konsentrasi itu tidak boleh. Cek. Duduk di situ aja. Kirain di ngomong Bang. Awas ya. Awas. Cahidan kita balik jangan coba bareng dan juga ini diucapkan selamat datang Sugeng Pak Gendul budaya Jawi lagi kami keluarga besar Putro ucapkan selamat datang Sugeng Rawu kepada Pak Gendul budaya Jawi. Oke, semuanya pun Putro sama menarik kepentingan mohon doa restu doa pangapunipun lagi Sugeng Rawu Pak Gendul mohon dari Lekong Putro. Aku gak yakin. Kalau bapak nambani baru suwi orang bali-bali ini kok. Kok ora saya mbak kuwi mang nyapa sing mbok tambani barang mbok graji gak ngono duwe usaha iki ora kuwi
Apa gue? Biar konsentrasi saya. Jangan kau ganggu. Jangan kau usik. Gangguin niat ora. Lucu kayak kelep ya nanti. Apa kayak? Asli telek. Asli telek. Asli telek. Kurang ajar. Asu kan saya. Banyak musuhan nih. Udah kan tahu kok bapaknya sing sebelah kono sing disasar gitu. Iya. Itu apa? Prinsip kok. Brexit. Karena ngepuk bapak melon. Jadi ini melon juga. Oh,
Juweku kan ngono lho. Aduh, seketan. Kayak maling. Pindah-pindah kayak maling. Apa sulap piye tapi ora dijogoki? Oh. Ya. Pesta ya. Hebat. Pesta. Sampun pun sini. Rasak barong. Rampak bareng. Kecil banget. Potelas Kelas. Lur, para pemirsa. Makaten kula atekan bocah ganong utawi ganongan. Lan pinangka atekan salajengipun inggih menika bapakipun tari Singo Barong Kondo utawi winasan apa-apa Singo Barong. Atas dibagi bapakipun tari barongan juga bersani atas dipurni pagelaran. Iki piye to karepe iki? Lah iya. Kowe iki lak ya ora klebu hitung to, Cek. Ngantuk. Nek kuwi meng bandengane wis mlebu, wis mari. Tegese wis bar. Wis bar kari kabeh. Nyapa kowe gak melu-melu? Kowe kok klebu hitung? Lap. Kok kowe kira klebu hitung? Udah karepe dhewe. Yo ben Wes. Jajal kowe becute tak dijiki bareng bapane. Ben dikene bali si babarone. Ayo. Iya. Yes. Mari bono kuwi. Mari kita duncang ning kono, Mbak. Oh, sama. Oh, cakepnya dia nih, dibuka kuncine. Cakep dah. Cakep apa tutup? Mulut. Dah. Lebih. Ini ketutan kondi. Ketutan kondi. Oh,
iki, sana. Sampai untiri latih. Untiri latih. Untir ini latih kurang-kurang bener gimana tadi ya. Nah. Burung. Aku belum ditambani ya. Apa enek basa belum ditambani? Kamu piye lho? Aku belum di wes. Ya Allah, yu aku yu. Langsung pun. Ayo. Mulai dia apa diterne? Lho. Ya mulai lho. Ayo tambani. Kisuk anjing. Kamu tahan bokokku dhewe ya. Aku geruduk ini, Bang. Arep-arep bales Aku jangan tambah nono kisuk anjing. senjata makan tua. Apa nih? Kabeh temane bang. Kayak sudesit ya kamu. Wah! Yang nabani aku, Bang. Sama mobil. Mari murah. Kowe jangan tambani murah. Tambani. Gulung ae no. Wis, nganggo sak tatane karo kanca-kancane padha. Enggak tambani. Sak tatane nambani piye carane? Nganggo lemeke digelar. Kayak adik-adikku mau lho. Nah, kenceng glitak, tangan di atas perut, iya, langsung ditutup oleh Mori, ditutupin Mori, dan saat itu dikasih Tirta Sewindu. Yo tambah nih, ya, pakai Tirta Sewindu. Tirta itu banyu Sewindu kuwi 8. Dadi banyu 8 tahun gak mentase lagi bengi iki ngono. Dipupui. Ya. Terus Lagi bambang. nggak perlu kulitnya enak kan Enak dah nyaman, enak. Sak kulitnya dah, sak kulitnya. Lah pak-pakane ketek. enak kan Namanya kucing. Namanya nyampur ikat lingkungan. Gue pengen. Tapi nambani apa borok bacok kowe? Maksudnya ayam indang tambah nono. Oh iya. Nyapa? Ayam. Ya. Jame jane ya. Nah. Beli berang, gablang tukak. Nggih. Wes ngene. Jalukmu sing piye, Cak? Ben sakrat go gedhi tok Ya. Keblasan ya, Mbak. Wih jane kowe katarak apa sama? Iya ngono iki gayane ya, gayane. Katarak.
Kok bojone bapakne arep piye? Kayak imon. Ngentut. Apa ngentut? Nah, aku nggak mampu tutup kenceng. Oke nih. Ya condrone kok, Mbak. Mbak condrone. Ben kenceng dan mari. Oh, Ya no sama nyondro. Pak maca donga. roti berbadan. Kata dono sampawani walau kang alisi. Ayo. Kira tenanan ya. Ya no, Mbak. Ayo tadi bareng deh. Mbak, ayo, Mbak. Ibu cair kapan lu? Ojo dulu kita kocelok. Ya, asalnya waras, bali waras. Boys bro, ya. Ya, sing asalnya soketan, bali mengetan, sing saka kulon, bali mulon, sing